Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona bil afina 'anil nas bihablillahi wal ibtihadi 'anil adatil jahiliyah wassalatu wassalamu 'ala rasulillah la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala shaykhuna asy-syekh al-imam Nawawi bin Kiai Muhammad Ali al-Mandayi fi kitabil awamil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An-naw'u tsani asyara af'alul madhi wad-dami tarfa'ul ismal jinsa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Al ayah ay ikra' fi hadhil ayah. Shadaqallahul 'adzim. Wa sadaqa Rasulullahil Habibul Karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Hadratal qurama wal fudala sing sangat kula hormati lan kula mulyakaken, mari para alimul ulama, para kiai, para hujjaj, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus yang sangat kula hormati lan kula muliakakan, orang tua serta guru kita semua, murabbi rohina wa muallimina al-mukarram, Kiai Haji Hayumi selaku pengasuh al-ma'hadus salafiyah mirqatul huda yang saya taati dan yang kita semua harap-harapkan keberkahan doanya, keberkahan ilmunya. Kita doakan semoga beliau senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah, amin. Kita doakan semoga beliau dipanjangkan umurnya, ditetapkan iman islami, didadekakan anak-anak didiki lan anak kandungi, didadekakan anak sing bisa ngangkat derajat wong tua roroni, anak sing bisa ngangkat derajat guruni, amin ya Allah ya Robbal, amin ya Robbal. Jadi kita penting ngedoakakan anak. Sing nomor siji iku kita ngedoakakan anak iku penting. Ngejaluk ning Gusti Allah ora usah duhur-duhur, ora usah muluk-muluk, wis siji bi dipit sing dijaluk. Apa sing dijaluk? Nalika kita entas ngelaksanakan sholat limang waktu,
iku kita ngejaluk ning Allah, ora usah neka-neko, ora usah duhur-duhur, ngejaluk bih ning Allah. Ya Allah, kula ngende maring Tuhan, ya Allah, kula aturi Tuhan dadosaken pecil-pecil kula, sing lanang sing wadon, pecil sing bisa ngangkat derajat wong tua roroni, iku penting. Sebab apa, senajan dunia ni akeh, pekayane akeh, serba kemewahan, lamun anak iku nakal, pegel ning pikiran, pegel ning at, pegel ning akal, pegel ning pikiran, pegel ning at, iku senajan dunia ni akeh, lamun anake nak, lamun anake nak, tapi lamun anak kita ni teger didelengi, bisa ngantengaken ning meripat wong tua, bisa ngantengaken ning meripat guru, bisa ngantengaken ning meripat ati, iku aladah anak sing diharapkan. Setiap orang semua mengharapkan anak keturunan-keturunan kita hal yang semacam demikian, akan tetapi mudah untuk diucapkan, susah untuk dipraktekkan. Sebab apa, nalika kita arep gawe anak kita kudu sing bagus segala-galane, kita ingat abuya, ingat cios perkataane abuya, abuya Ahmad saking Gerujugan, jere abuya Ahmad saking Gerujugan ngomong ning kita, ding sira engko besok selamat dawa umur, bakal mendaki duwe rabi, titip ding yah aja elok mangan seasal-asali, aja elok mangan sing diharam-haramaken karo Gusti Allah. Sebab apa, nalika kita makan makanan barangan-barang yang haram, ketika kita makan terus makanan itu menjadi air sperma dan masuk di dalam lubang istri kita, menjadi anak aja gegelati lara. Sebab apa? Karena sing dipangan iku duit ora bener. Rungu tau ora kok? Mangan. Ari santri iku Kang Jai kudu ngedueni patokan, kiai ustad ngedueni patokan. Ari wong bodoh manghari ini bisa, hanya tok ngebedakan iki halal iki haram. Lamun santri kudu cerdas ngebedakan iki subhat iki halal. Ari santri hanya ngebedakan halal haram, wong bodoh gak bisa. Kruwora kok santri. Santriku kudu bisa ngebedakan panganan iku, oh iki panganan sing subhat, oh iki panganan sing hal, sing halal, iku santri. Mangkane mondok iku ora gampang, mondok iku ora gampang, mondok iku ora gampang mangotong. Bahkan kita ngedeleng keterangan jere Imam Ghazali, ngedeleng keterangan Imam Ghazali sing kitab Ihya Ulumuddin, diomongaken ning kono, ummahatul khaba'is salasatun, ana telung perkara epoke kesalahan, ana telung perkara epoke penyakit, sing endi telu iku, bibit telu iku, uang lamun wis keterajang penyakit telu iku, susah untuk diobati, susah untuk dihilangkan, susah untuk diredam. Imam Ghazali, anak murid ditetakon ning Imam Ghazali, ya syekh, Tuan Ghazali, penyakit apa tetelu sing susah diobati iku? Jawab jere Imam Ghazali, penyakit sing susah diobati ketika bersemayam di dalam hati kita, yaitu penyakit hati. Apa diantaranya? Al-hasadu, sing nomor siji iku penyakit hasud. Penyakit has, penyakit hasud, iku bibit-bibit didipit. Imam Ghazali ngomong ning santrine, BBT penyakit iku telu. Siji hasud, nomor roro ria, nomor telu ujub. Gubedih gagah dewek. Lah hasud iki akeh cabang-cabangane. Apa diantarane cabang-cabangan penyakit hasud? Diantarane al-bukhl, pelit, medit, kikir, itu pun kategori penyakit hasud dulu. Apa diantarane? Endi contoh nih? Iku anak sing banga, anak sing pelit karo ilmu pengetahuan, anak sing pelit karo dunia, macem-macem iku carane, iku pelit, iku macem-macem. Sebab apa? Penyakit hasud diantarane pertama karena anak sifat pelit, anak pelit ning badan kita. Contoh, kita dagang bakso laris, bagang bakso iku laris, ditakoni karo tetangga, jere tetangga sire dagang bakso laris temen sih, apa sih rahasiane? Orang ngewara, iku pun kategori sifat hasud, wedi deweke bukan kesaing engkoni.
Kok paham ta ora kok? Nana maning marak tatakon maning kang sabar. Ning kang sabar. Kang sabar je kang sabar ku ngojegi laris seumpa. Nah. Sing endi sih keraman krimine apa sih sing diwaca wiridane apa? Wih rahasia. Itu pun kategori hasud. Sebab apa? Wedi kesaing engkoni dhewek iku. Krungu ora kang sabar. Kan CS bengen nulis CS ta. Seguru seel, seguru seelmu aja ngeganggu. Iku penyakit hasud lamun wis nempel ning badan iku susah gona diobati, iku susah mangotong, ndak weru. Gati anu wong nandur cabe, nandur pari, bagus temen sih jeneng nandur cabe nih. Bisa ora bosok-bosok ku atos ku marak lah ning Kang Madno. Jere Kang Madno iku marahasia contoh. Ora diwarakaken itu pun kategori hasud wedi bukan kesaing. Kok paham ta ora santri? Awas ge santri, ngaji sing bener lah. Adapun masalah bisa karo ora mas santri urusan Allah. Jare Syekh Nawawi ning Amil nomor 12 ning kunu diterangaken anna usani asyara af'alul madhi waddami tarfa'ul ismal jinsa ning kunu kok. Kudu cerdas, kudu ngerti santri iku. Sing disebutaken tarfaul ismal jinsa ana fi'il pengalem, ana fi'il penacat. Lamun santri sapa baik wonge, lamun di alam wong aja ngerasa sehebat, aja ngerasa gagah. Kenapa? Karena dari pujian itu kadang-kadang menjatuhkan kita. Aja elok berak lamun di alam wong ku mangotong aja elok. Pegel engkone pegel. Paham mangotong ya? Aja elok gelem di alam-alam wong. Wih, je mangotong aja hebat je. Contoh, apa hebat nih? Wow, je megawe nih je. Lah kepegeli, aja gelem mangkon. Terkadang pujian itu yang akan menghancurkan kita. Iku santri kadang-kadang pengennya di alam bisa santri si kima. Kudu nega apa aja di alam. Ana fi'il madh, ana fi'il dam. Lamun santri dimarahi karo ustade, dimarahi karo sing gede-gede. Iku suatu obat pupuk cambuk untuk apa? Untuk menambah keimanan kita, menambah keyakinan kita, dan menambah kehusuan kita. Wong santri bengen mah ora kaya wong santri siki. Santri siki karo bengen beda. Apa beda nih? Zaman kula mondok kula Kang Ihsan, Kang Sapik, Kang Sobi zamane bengen di pasukan bodrek ning kene ku dulur. Pada tahun 99. Tahun 99 kula babat alas ning kene karo golongane Kang Sapik. Kutakoni karo Kang Sapik. Mangan sekependake paling roroh genjer ning buri iku galamun cukul wit genjeri. Roroh kangkung beberuhun jare wong Mandaya mah beberuhun. Kadang-kadang mengkonon kok Kang Hariri santri bengen maning kene ku ngaji ku ora kaya santri siki. Apa santri siki? Santri siki mah ana motor guru belok ga didelengaken, ana sendal guru belok ga didelengaken, ana umah guru belok ga didelengaken. Santri bengen mah ora iku mangotong. Memang guru mah ikhlas. Guru mah senajan nandur buah dipangan karo santri ikhlas guru mah iku masalah dunia ilmu doa sing lak regani dinyekakan ning bocah santri lah kok gak buah siji brah. Tapi kan aja mengkonon carane santri santri goblok kongon mah hantemi baik dan guru dan kiai hantemi baik kang saya pikir kayak bengen kita nakal gak beda diroroi baik tanduran buah apa aja elok mengkonon itu memang guru mah ikhlas ridho tapi al ulama warasatul anbiya ulama warisi para nabi nabi kekasih Allah nalika kekasih anak sing nyakiti Allah marah cire dua pacar pacari dilarani wong sirani marah kalau bakal menang baik terung utaku hei santri terung orang ngaji iki mau semuda karahan kesedrongokakan orang kesedrongokakan itu enggak nanti salah ya si ki joker ya mengkena ini winginan nih Kang Syafiq Wenten tetamu ninggeri ya Kang Noh barang ninggeri ya ikut tetakon ya kiai kok namanya kok pondok metal apa kehabisan nama kan banyak je nama ada nama ini ada nama ini ada nama ini kok pondoknya dinamain pondok metal biarin dia gitu. Emang kelepen sirah mah ngeluar acane doang metal arti ini mah udah beruh
Metal-metal itu apa? Menjalankan atau meneruskan tata cara ajaran lama. Metal. Metal-metal itu meneruskan tata cara ajaran lama dalam kurung salapi. Aja ngedelengi doang pondok metal mondok pedal Kang Noni. Iya aja Kang Noni, ana tamu sing Tangerang. Kok aja pondok arane metal aja. Apa kentekan aran ta aja konon Kang Nong. Udah dusun ta iku. Barang tak ngomong mama konon metal iku den cerita aran singkatane mah bagus. Apa singkatane? Metal-metal iku meneruskan tata cara ajaran lama ngajini Amil Jurmia Narkib mengkonon tulur. Paham ta santri? Makanya wis direk kita apa? Kita urip ning pondok iku enak siji. Lamun kepengen ilmu kita iku manfaat, lamun kepengen ilmu kita iku ana kebarokahan. Siji doang kuncine apa? Sam'an wa tha'atan. Ngerongokaken ning omongan guru, taat ning perintah guru. Ning perintah guru. Paham ta ora kowe santri? Cire megati paham-paham dikon kiai ini ngaji gak umpet deh. Andi samik nawa atokna bukti ning kono ku andi. Jere kiai ini ngomong ding jamaah jojong baik. Giliran kiai ini ding nyalati wong mati tangi kabeh. Bener tau ora? Dadi awas penyakit sing ana ning jero ati sing kudu diobati. Iya iku penyakit alha. Hal hasadu hasud iku susah diobati kok Mang Hariri, susah obati, susah Kang Noni. Lamun wis keterajang penyakit hasud. Sing nomor loro riya, penyakit riya. Penyakit riya kepengen dialem. Ngaji kita duduk karena Allah, salat kita duduk karena Allah. Segala sesuatunya bukan karena Allah, akan tetapi karena makhluknya Allah. Kayak model ceramah, model mengkene niki, santri-santri aja dikepengeni. Iki kadang-kadang santri ake sing kepengen. Kita mah jek Kang Noni ake iku sini ngumah, marek ning ngumah. Marek ning ngumah, marek apa ngejaluk kepengen dadi ceramah. Pengen dadi penceramah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aja dikepengeni Kang, sampai kepengen dadi penceramah aja dikepengeni. Ora usah wis ngejaluk maning Allah, dinyani urip cukup barokah kebutuhan apa bae nana wis mengkonon. Lamun kepengen dadi ceramah model mangkene niki enda weruh pada bae Arya pengen dialem akeh-akeh termasuk kula dhewek wis ora ngomongaken wong badan dhewek ceramah model mangkene niki termasuk pria apa riae kudu karena Allah karena selawat kalau diselawati mah ngamuk. Nggak perlu. Aja dikepengen nih santri. Paham tak santri? Eke kadang-kadang santri kepengen jadi pencerama. Lamun wes uang cita-cita nih. Tujuan nih Kang Nun. Kepengen jadi pencerama. Mual bakal ada beneri. Urip mah. Yo bukan orang andal dibuktekakan. Mulut bisa berkata lain. Hati tidak bisa dibohongi Kang Nun. Harap lagu apa? Yo. Gati hati mah. Orang usah dikepengen nih, wis biasa be. Enja kiai-kiai pengen, ulama-ulama salah pengen, orang ceramah muntang manteng orang. Ning umah bae ngeworok ngaji, pengajian ibu-ibu, ngeworok bocah santri, salat ngaji, enja pada cukup. Anaknya akeh, bahkan kiai pengen sing rabine papat, sing rabine telu, sing rabine roro. Makanya santri mah rabine kudu roro, orang oleh siji. Santri kok rabine siji Kang Hariri, ora oleh. Karena apa? Jereneng kitab Alfiyah Ibnu Malik diomongakan wa akhbaru bisnaini au bi aksaro an wahidin kahum syaratun syuara. Santri rabine kudu roro, sing siji rabi sing bisa dibuka-buka, sing nomor roro rabi sing bisa dikeloni. Apa rabi sing bisa dibuka-buka iku? Iya iku kitab. Rabi sing nomor siji ku kitab Kang Otong. Santri iku kudu akeh mutola ae, kudu akeh ngedrese. Dibuka-buka bae iku rabi kita sing pertama. Sing roro, sing bisa dikeloni, bisa masak, bisa ngeliwet. Iki maka, wey sunnah rasul, ndas muta. Sunnah rasul, bisa orang ngomong sunnah rasul.
Siji bae kok dimarahi bae. Bener ta ora? Awas kok kang otong ya. Awas santri, aja dikepengeni, kepengen dadi penceramah. Ora usah dikepengeni. Kelepen jeki joker kok terjun ning penceramah? Iki mah ya kudrat lan iradate Allah. Wong maune gak ora gegelati mengkono niku ora. Pada saat iku, kula iku hanya tok ngeworok ngaji jamaah pengajian ibu-ibu mangotong. Barang ngeworok pengajian ibu-ibu tetangga desa anak acara Isra Mi'raj. Barang wis beres anak acara Isra Mi'raj, kiai ini sampai jam 11 durung teka. Kita dikongkon ngisi waktu kekosongan. Nalika wis diisi waktu kekosongan, esok akeh wong ngaturi. Iku ya fadl sing Gusti Allah wae sore dikepengeni, ari sing dikepengeni magati. Paham ta ora santri? Mangkane apa je kuncine? Kuncine di dalam sing uripe tenang-tenang, sing uripe enak aja sampe je mangkenen ning anak, je ning anak kadang-kadang mangkenen. Ding je ngaji ya ngaji. Mane je mondok, ngaji mondok. Lamun wis ana ilmune mah je ora susah geglati dunyane. Kaya mondok iku tujuan arep gegelati dunia. Iku kadang-kadang iku Kang Jai akeh wong ngomong mengkono iku enak-enak kan ngomong iku Bapak Wasan Wani. Enak-enak kan wong ane ilmune meje ora susah gelati dunia nih. Emang gelati ilmu kan gone gelati dirupakan karo dunia ta. Dudu gelati dunia gelati ridho Allah. Dikongkon ning anak perintah merane ngaji ya. Lamun ana ilmune mak engkone sirane usahane menawi rada bener, weruh sing halal, weruh sing haram, ane gak mengkonon. Iku jake-ake ngomong mengkonon pada merane je ngaji ya mondok. Ari wong ana ilmune je wong pinter mah je ora susah gelati dunia nih deh. Salah omongan mengkonon iku ku santri ndak weruh. Awas ku santri. Yap, awas ku ya. Arya kepengen dial, kepengen dial, segala-galanya kepengen di alam. Iku awas penyakit hati, susah obatnya kok karena susah obatnya ndak weruh. Kengelan ngobat tadi. Paham ta ora ku? Makanya lamun kepengen santri oleh ilmu kebarokahan, mesti kita ngomong bulak-balik. Waqad dimil akhos sofit tisol, waqad diman masih tafing tisol. Sering ngomong ning santri mil kotul huda mengkononku sering. Waqad dimil akhos sofit tisol, waqad diman masih tafing tisol. Sering ngomong mengkononiku, wis jarak kita gak ngomong mengkenen. Lamun kiai iku kiai, santri ilmu, ilmu iku jarak kita ibaratnya lampu. Ilmu iku ibaratnya lampu, kiai iku ibaratnya setrum, santri iku ibaratnya kabel. Senajan iku lampu nih gede, ilmu nih akeh. Senajan iku lampu nih cilik, ilmu nih sempit. Lampu ora bakal murup dewek, lamun ora laka setrume. Lampu karo setrum disambung karo kabel. Santri gak mengkonon, kudu gelem silaturahim ning guru, kudu gelem marak-marak ning guru, kudu gelem taat ning guru, kudu nurut ning perintah guru. Endah ilmu kita kok mau akeh, senajan semet manfaat konon kok kang oto. Paham toh santri, aja meneng bae santri. Rumah sak wongan padhe kaya ini kabeh. Rumah se ya. Awas ku, waqad dimil akhos sofit tisol, waqad diman masih tafing fing fisol mengkonon ku. Awas ku ya, kudu gila marak-marak ninggur, ninggur, ningguru. Sing nomor telu, ujub. Penyakit sing nomor telu iki ujub, iki bibite maning iki. Lamun wis manjing ning ati kita penyakit ujub, wangel diobatani. Apa diantarane penyakit ujub? Kaya modele kita balik sing pondok ning omah. Barang kita nane ning omah, alhamdulillah je omonge mah. Alhamdulillah pertamane mah legeng. Alhamdulillah je kita mah je akeh santri nih. Alhamdulillah kita mah ngewuruk ngaji dibandingkan batur-batur kita mah je. Woy ngojek, ane sing ngojek, ane sing dagang, ane sing memacul aja. Kita mah alhamdulillah ngewuruk ngaji mengkonon gak kok kang nas kategori ujub sombong deweke iku mengkonon iku. Paham tau ora ke santri? Paham tau ora?
Sing penting mah urip kita iki Kang Otong, senajan ora ngedueni santri, wis ora papa. Sing penting mah urip kita iki gelem ngejalanaken ning perintah Allah. Waktu salat-salat, waktu ngaji-ngaji, waktu usaha-usaha, waktu silaturahim ninggur. Awas kok diinget-inget kok santri. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengingat masalah tentang rumah tangga, wong santri mah awas diinget-inget. Aja elok wani reren-reren ngajine, aja elok wani-wani balik ning umah suwe-suwe. Sebab apa? Lamun santri wis wani reren mondoke, wis wani suwe balike rabie. Sebab apa lamun rabi santri balik sing pondok kang sapik ning omahe ora usaha ora apa glaglok ngkone mata nyangkin ketelimbang Kang Lumi. Kudune santri mah balik sing pondok langsung rabi embene tenang ning pikiran. Ora usah mikiri usaha apa ora usah dipikiri nyatane apa ake santri pirang-pirang santri balik sing pondok kaya contoh kakang kula Kang Matno balik sing pondok dirabekaken masih cilik ora ketemu usaha akhirnya ketemu dewek usahane bener ta ora kaya Kang Nas balik sing pondok usaha apa benyene njora barang wis nana rabi mah kepikir usahane. Jadi lamun wong lanang kepengen sukses, wong wadon kepengen sukses, baik laki-laki maupun perempuan, lamun kita urip kepengen sukses, kudu rumah tangga. Sebab apa? Karena kesuksesan seorang pria, kesuksesan seorang lelaki tidak lepas daripada peran seorang istri. Wong wadon iku maning macam-macam Kang Sapi. BAT wong wadon macam-macam, ana sing BAT kaya wedhus wong wadon. Ana sing BAT wong wadonku kaya cemerak. Pegel lamun wong wadon BAT kaya cemerak kok Kang Isa. Kepremen sih wong wadon kok mang hariri sing BAT kaya cemerak kok. Lamun wong wadon sing BAT kaya cemerak, lamun dinyeni daging, dinyeni dunya, dinyeni pecis, meneng. Lamun laki balik ora oleh duit, ora oleh apa-apa, nyocot, monyong, marah, iku wong wadon sing BAT cemerak. Kerungu ta. Nana talakan ning kene wong lanang sing ngedueni rabi BAT cemerak kok. Insyaallah ning kene malah sing ake maning daerah kita ning kana barang tak takoni pogo asali sing sumur sana digawa merane ora pegel ta iku. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wis ngajine semono be setitik menawi gembel, setitik menawi ana hikmah lan ana manfaate, diinget-inget omongan mau, penyakit sing paling gede, bose penyakit, BBT penyakit, jare Imam Ghazali ana tetelu, sing nomor siji, iya iku penyakit hasud, sing nomor loro penyakit riya, sing nomor telu penyakit ujub. Lamun uang wis bisa ngilangaken penyakit telu iku, insya Allah ning dunyane tenang, ning akhirate tenang, ning dunyane selamat, ning akhirate selamat. Bagaimana cara menghilangkan ketiga penyakit itu? Cara ngilangaken penyakit sing tetelu iku, kita kudu gelem marak-marak ning ulama, kudu kita gelem bebaturan ning fakir miskin, kita kudu gelem bebaturan karo wong sing ora duwe, kita kudu gelem bebaturan karo bocah yatim, aja kaya ning kana-kana. Wui beneran Kang Sapik, ning daerah kana-kana mah arep lebaran ki, insya Allah ning kene mah ora. Ari ning kana-kana mah beneran arep lebaran iku, kudune mah para ustad marake ning fakir miskin bocah yatim, iku je ustad marake ning dewan, marake ning calon bupati, marake ning calon wali kota, marake ning calon gubernur, buka bersama segala. Lawis barang buka bersama mah akhiri apa? Salat terawih lah ke imami, barang ditakoni enti ustadi lah ke sing imami, ustadi lagi buka bersama karo pak dewan, diamplopi 1.000 rokok sebungkus, sarung siji, salat jamaah mataraweh ora. Akeh mengkonon sih Kang hari ini kepremen kula ngomong ngeblak besrek kelos. Saleh marak-marak ning pengajian iki tempat pengajian soalnya. Iku aja elok mengkonon, akeh mengkonon. Iku ning kanak-kanak insyaallah ning kene mah or
ora selawatan lah. Sholatullah salam Allah Tuhan Rasul. Sholatullah mah kudu hebat, belajar fikih tauhid lan alat, endah balik ning masyarakat tiap dina diudag berkat. Sholatullah menjadi wong tua, duwe anak ora belajar agama, wis mati mah ora nggawa apa-apa, ahli waris sing rebutan dunia. Wis ngajine semono be, ulane wis gampang lanjut makan sampe CS soal ya. Wis ngajine semono be, menawi ana hikmah lan ana manfaati, tolong para santri kabeh tolong, iki hajate hajat wong tua dewek, hajate hajat guru dewek. Engko kesuk ya bareng-bareng ning kene. Ana mobil parkir diparkiraken, ana motor parkir diparkiraken, engko kesuk tolong dijaga bareng-bareng. Sebab apa lamun ana apa-apa mah tetep cing joreh kita. Contoh ana tamu kondangan, barang arep balik sendali ilang, engkone sing joreh mah tetep bocasan. Bocasan santri dadi engkone dijaga be bareng-bareng. Didoakakan menawi guru kita iki Al-Mukarrom Kiai Haji Hayumi, menawi didadekakan hajate hajat sing barokah, lah kehalangan apa-apa dinyene kelancaran, dinyene kemudahan. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Rabbal. Dadi suarane wis rada serak iki Kang Otong, sebab semenjak Lebaran telung dina iku muter-muter bae acara halal bihalal. Wingi sing wingi iku sing drangong, bengi iki ana acara ning Cilegon, tak omong panitia ning Cilegon, jare kita wong Cilegon hampura malam Selasa mah kitane arep hajat, dadi ora bisa lunga. Lamun engko esuk bengi ana acara ning Lampung Pring Sewu, iku gah lamun ana sing ngundang, raka sing ngundang mah ora merana. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.